diajeng. Jalan pun kakang kan diajeng rono semua. Ora bisa. Wiwit timur diajeng. Dadi upama seliramu kaya ngono, aku perlu. Nang ngene ya lho semua. Sak temen. Kowe tidak ana ing taman. Wong kakang bakal marang seliramu. Ono perkara kang dadi bakal tak cerita. Akhir ya. Kok antar perkawis menika perkawis menapa? Jenengan niku lho. Lagi larang ngoten lho. Ngene ya ora semua. Satu mereka di Paten itu sangat gembar ini. Lebasan sugeng gunting tatulo. Lalu semono soal paman sing orang ngadep kono saling rungkut di pati. Kang sing paman sing ora niku sang penjahit sampai dan Kanjeng Sultan supaya mundur kembang Wijaya Kusuma kang tuwuh nduk oleh Kadipaten Cangkem Banten. Lajeng panjenengan menika kok sing dadi menika badhe matur napa? Mengko dhisik ya diaji. Bakal tak terus nggon dikanan sira. Kamu kok diajeng. Selaramu yo ngerti. Yen Kadipaten Cangkem Banten ora nate kagungan kembang Wijaya Kusuma ya. Abdi menapa prajurit menika lajeng kadang kok mboten namung panjenengan. Kok kedah panjenengan lho. Ngene ya diaji terus. Turuhe kembang Wijaya Kusuma bisa film kadana layon ana utusan kok Kadipaten Kraton Nusakambangan kang kemoho Kadipaten Cangkem utusan Prabu Limus Bahas Nusakambangan bakal nglamar siramu bakal disake Prabu Limus Bahas kamu kok diajeng Prabu Limus Bahas ki sawijining ratu raseksa. Panjenengan menika pripun ta ngendikanipun wong raseksa kok iwajeng jarwa kula menika lak jadi raseksa kok. Terus ojo kelar tenan pun kakang ki ngendikan marang siramu supaya siramu ngerti perkara kang dumadya ning Kadipaten Cangkem. Bahkan kula tetep derek karena masih tindak pundi kemawon. Ini yang ora semekar. Perkara Prabu Limus Bahas kang ditut patih Majul kuring wis tak balekake. Ora bakal sitombo yang marang sliramu ya. Dadi sliramu tentrem ning taman ya. Ora bakal ana perkara Banjur kula tentrem menawi sesandingan kalian kakang. ora semekar. Sliramu kok sakit dewasa. Apa saterusipun kakang lan sliramu bakal terus sesandingan lagi ora payu ya dengar. Dan bebasan pisang sedelo kemawon kula. Boten kaman. Ini ya sih, lenggal kang prayoga. Kamu karo semangat. Sak temen nggon tegal nang taman iki mumpung kan bangun ndut pamit marang sliramu. Apa? Kene yo ora semekar, tak jarwani yo bocah. Oh, boten. Ampun desa. Jenengan boten pareng teng pundi. Wis to lega kang prayoga. Kang Mas Danu Koyo. Kang Sagung Pati Kembang Wijaya Kusuma. Kamu kok putrane Rama Dipati Taro. Apa aku bakal nak kepenak ana mapan ning taman. Kang Mas Danu Koyo mlebu ana ing alas. Munggah ujung gunung Pati Kembang Wijaya Kusuma ya. Kula derek kaman. Kula boten masa. Kula mangke derek kaliyan kakang ngendika napa kula niki kemawon. Ngene yo bocah yo lenggal. Selera bisa jeneng itu bebasan kita nyampe kepanjangan lagi. Boten kula boten. Kula derek. Tadi seliramu kudu derek marang pun kan. Yuk ora apa-apa. Tak parani.
derek. Saiki ngene. Dan iki mangkene wis watu. Seliramu ngasuh wae. Sesuk enggak kepadangan ngene. Dengan pakem tapi saiki sare. Wis pancene lagi ya. Kon derek kejenengan. Yo. Iki sare iki. Yo. Sekarang jenengan iki pokoke. Mak yo aneh karo teman. Oh iya aja ngono to. Kira wis sampe dewasa yen tak cecep pepakan tebu. Ya saiki ngene ndak rengenge yo sare ya. Kuning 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 wong kuning kuning pira anyasarke purata si kuning atine dewe lela dokwang nyanyu wis arya pangkon mami dhuwur ana manukku gawa abang gran aja sira nyutuk mata untuk sarap sawane wong karpen teles negro satemenipun kakang ora tinggalan mentol ninggal ke sliramu nanging pun kakang dengar kok paten pucang kembar durung kawan sedina pun kakangku bakal munggah mudhun gunung akeh satu kewan halak ngono ya seram kuwi taman utang kok kakang budal aja kaget